Tinimbang kaya tanggapu malah kode-kode siji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bisihhatil ajsadi wal arwah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa 'ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'd, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala aidun wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa imma ta'aw kutilam qalatum ala aqabikum wa man yaqli ala aqibaihi falan yaturallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Man ngadema maulidi kuntus syafingan lahu yaumal qiyamah. Fatuba liman kana taqdimuhu sallallahu alaihi wasallam hoyata maraunihi wa marmah. Al-jannatu wa na'imuha sa'tun lima yusalli wa yusallim wa yubarik malaih bil barzanji. Hadratul kiram marang ahli marang ulama alladzina hum marasatul anbiya. Utaminipun sa'aguning para kiai, para masajid, para sepuh, aji sepuh, ingkang tansah minulya ingkang dipun mulia akan Allah, lan ingkang tansah kita sedaya hikmai sebab ingkang tansah kita sedaya sadong donga sebab barokah ilmu nipun. Wonten narsanipun Bapak Samad sakmuspikanipun TNI Polri Babinsa, ingkang tansah minulya utaminipun kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah mulya ingkang kinurmatan, segenap panitia peringatan Hari Besar Islam Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang bahaya selamat salam kene doyan Kanjeng Nabi ora sijeng dirayak Erika ya. Wonten ngarsanipun segenap panitia peringatan Hari Besar Islam Maulid Nabi Agung Muhammad. Makan ketona ngomong. Ingkang tansah minulya sepuh mimangane hadirin wal hadirat muslimin muslimat kanca banser sedaya mawon wonten kula wiji-wiji rebana ingkang tansah katresnan. Nah, ya Allah, dalane mereng-mereng. Dalam dalan aku kesemua tekan kene wis kesel. Tapi ya rikane kena nggon aku malah kesel. Rikane bahasa kaya dia malah aku kaya dia. Ya wis alhamdulillah. Panjang umur menangi dinaiki moga-moga umur panjang sing manfaat. Umur panjang sing berkah. Sak bagus-bagus sing menungsa dawang umure bagus ngamale ya abi padhar ngaji moga-moga ngamal soleh panjang umur bagus. Allahumma amin.
diparingi nikmat banget akeh panjang umur berkah manfaat arep ngaji moga-moga tambah ilmune. Amin. Dadi bagus akhlake. Mantep ngibadahe. Kasembadan dongane. Selamat bejatunya akhirate. Amin. Selamat bejatunya akhirate. Amin. Amin. Allahumma amin. Amin. Disyukuri maning dina iki jam iki iye umur turan dina bingi. Iya mora. Sebabe menungsa niku orang ana sing ngerti nasibe amake dina ngesuk esi urip apa. Wong nyatane mati yo ora ngabari. Nggih napa nggih? Moga-moga paringono umur panjang. Sing mantan. Siji umur sing nomor loro Allah ngrahasiakaken ngesuk arep mati nang endi yo ora ana wong ngerti. Kaya kakine kula niku urip ngantek tua kaki-kaki tengen kula. Tindik utu nang Rio bene limang dinana kan dadak mati. Arep mati nang ndi yo ora ana wong ngerti. Moga-moga mati nang dinggon sing husnul khotimah. Allah ngrahasiakaken dina ngesuk arep ngapa nek ngrencana bisa tekan karo orane rencana dina ngesuk menungsa ora ana sing ngerti sebabe dina ngesuk niku dina sing esih adoh ki ngedhek baiki nang mburi geber anapa ora perlu. Nggih napa nggih. Moga-moga uli duwe rencana dina esuk Allah paring ijabah. Allahumma sing nang jerone wetenge wong wadon bayi lanang pawadon ya ora ngerti. USG kadang pas kadang ora. Ini tanggane nyongan napa mekan anaran. Berarti aku urung tahu. Ya di USG jere ya lanang, di USG maling jere ya lanang, barang metu jebule. Wong-wong adem karo wong adem meteng nang gone tanggane biasane rembugan meteng. Masalah jenengane meteng lan sipen. Ning semono meteng lan sipen metu lanang. Jenengane meteng bundel ya sipen metu ne nyatane sing lancip metune wadon sing bunder malah metune wong kuwi rahasane Gusti Allah. Wong anak mbuh anak lanang mbuh anak wadon moga-moga ya sing saleh. Allah rahasiakaken kapan medune udan ya ora ana wong ngerti nyatane panas ujug-ujug. Mendung ora sida udan mbuh panas wongane moga-moga ya sing manfaat Allahumma ora jadi bencana Allahumma amin. Dina wingi esuk jam loro dhuwur nang ngaring peninggaran Pekalongan udan angin karo gedhe dina lahan wong nang duduk kesamber gedhe ya mundane nyuri donga karo jenengan bu udan bu panas moga-moga sing berkah. Amin Allahumma orang gak pabun sana. Allah merahasiakan, Allah merahasiakan kapan tumibane dina kiamat ya orang ngomong ngerti sehingga dina ke esyana murid moga-moga manfaat Allahumma. Disyukuri maning dina iki ya waras ya sehat. Ya sehat ya. Kadang-kadang ana wong waras ora sehat, ana sing sehat ora waras. Ya. Ana sing itu ya. Moga-moga waras sehate sing manfaat. Amin Allahumma. Amin. Monggo. Nggih. Kula anu langsung munggah ngaji dadi nyong tekane mandan kasih terdisikti. Aku ndak. Alhamdulillah.
disyukuri nikmat para sehat jenengan bisa tahu ngitung sedina sekali ambekan pingkira ambekane wong normal niku nang hitungan ambekan kira 4,320 ambekan ambekan maksud metupin 4,320 ambekan besok nang akhirat arep ditakokaken ambekane maksud metu nggo ibadah apa nggo maksiat apa nggo tongat ya ambekan iki kan ngaji moga-moga ambekan sing berkah Allahumma amin disyukuri maning nikmat saking banget akeh seko jur awak niki kes dhuwur tekan ngisor nikmat kabeh sirah rambutnya dawa andis rambutnya sendek awak sendek maning seumpama rambut awak dawane kaya padane rambut sirah kan kaya tetek gini bobi niki nikmati rambut orang pada gusya lo gawe kuping kapun jerpiping keturunan miring orang ganjel orang nana wong sangat yakin rambut ini turun miring kupingnya ganjel ya orang anak kuping geber-geber keturunan miring anget disyukuri ngomru ngokakan wacan kur mati gusi Allah gawe meripat anak tutupe kemedep rika wis tau ngitung sedina kemedep ibida dari matai wong orang bisa kemedep gue jaganan ya Allah jangan lagi-lagi kan hidup anu kan gue repak durat tapi ya dia ibu dia tak bisa kemedep. Alhamdulillah esi bisa kemedep meripate disyukuri pemirsani Al-Qur'an. Bu, rika wong wadon sing gede syukuri biar lagi perawan menghadap. Ya Allah, ngasih baca kutanya Al-Qur'an. Mikir bojone kaya apa sih ketemunya jungkur Alhamdulillah. Bojo jungkur akan berkat orang kepangan men-men tekan panjon. Bojone dek sidik perjukan kaya betul yang nanti kemana sisinya tiba melongan robo orang kejedut. Bojone lemu jangan manfaat kaya kena gue pasuran pasur sih bisa ngetuk bes bojone gering ngirik bahan dongeng kedua meter karo tengah meter cukup bojone dempis gue ngambung cepet tekan bojone jenglang nang pasar kepala digoreti gak kasih jumbul abek kepalanya bisa lo anak manfaat ini ngomongi syukuri banda jendela menggur meng alhamdulillah bapak lu dewa jepapat ini bantayetan gatun ngelaku dewa jepapat lu becak sini becak lu jendela lu jendela mengisor alhamdulillah ya Allah dia biasa kerja tenun, ini bangkai tanggapu malah kerja rojeloro, apik karena celurutnya singgung dan cili. Karena gue beleduk pamon kabe peparinge gusi wa inda anna rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi la syadid syukur aja kubur kubur niku artine lawane syukur menung sane ora syukur kubur kubur artine ingkar kaya-kaya ni urip ora sapa bae ora ngarani siji-sijine urip-urip ora sapa bae nang dinggon kaya-kaya kurang nrimo maring pandume Gusti sing contoh enak dipaham iki panas terus jenuh udan terus jenuh anak udan karo panas ngomong dong beda-beda gitu dan ketek minum panas karo udan jarani ketek angel pada karo menungsan menus-menus kaken dosa bis moga-moga singgirnya syukuri amin Allahumma amin mama makna syukur
asyukru syurfu di amlik ta'atillah sing jenene syukur digunakaken kenikmatane Allah sing wis diparingaken digunakaken maring dalan sing diridoni karo Gusti. Contone tiwe sikil mlakune sehat go mlaku mempengan sikile diwar-paringi waras sehat srikine go mlaku mang salat ber tangane diwai nikmat bisa gedung bisa megar nek ati gedung duit yo megar amean roman nyakno basa Cina cangcung cangcung lah pun selamat sobo salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarso junjung kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedaya umatipun mugi-mugi umat ingkang pikantuk sawangan pitulunganipun berdasarkan mangandhumang maulidi kuntus sapingan lagu yaumul kiamah sapa wong ngegungaken dhateng wiyosane Kanjeng Nabi badhe pikantuk sawanganipun ben sing wonten dinten kiamat mugi Allah paringi jabah Allahumma amin. Sawangane Kanjeng Nabi tengah umate dibagi dadi telu. Sapangate Kanjeng Nabi mang umat niku dibagi dadi telu. Diaturakan mong sapa baik mong sabikum bil khairat. Sepertolon kaping pindho dipun aturaken sapangate Kanjeng Nabi dhateng umat ingkang dipun nustani muktasib. Sepertolon umat Kanjeng Nabi nomor 3 niku dipun aturaken dhateng umat ingkang dipun wasani dolimun lin nafsi. Sing pertama mlebu swarga tanpa hisab kudu sapangate Kanjeng Nabi dipunaturaken dhateng umat ingkang dipun wasani sabikum bil khairat. Sapa kowe mlebu swarga tanpa hisab langsung mlebu swarga sapa kowe hum aulia ing ai la yaksunallah ma amaruhu wa yafadu nama yukmarun. Sapa kowe artine mlebu swarga tanpa hisab urip sepertolong umat Kanjeng Nabi sing pertama ya kowe hum kasih Allah pati-pati kekasih Allah sing lakoni sekabehane dawuh meninggal sekabehane larangan kowe sepertolong umat Kanjeng Nabi sing mlebu swarga tanpa hisab kudu sapangate Kanjeng Nabi. Sing nomor loro dipunaturaken sapangate Kanjeng Nabi dhateng sepertolong sing kaping kalih dipunaturaken dipun wasani sabi apa mau dipunaturaken muktasib saben-saben wong siji sing mlebu swarga tanpa hisab mari saben-saben wong siji sing mlebu swarga tanpa hisab bisanya pangati maring 70.000 omong sing ora maring 70.000 omong sapa sing mulih sapangate wong pertama ya kuwi golongane muktasib. Muktasib siapa wong sing sedengan artine ya tongat ya tobat ya maksiat ya maksiat ya tongat ya tobat bangsane yo karo nikah nggih niki kelas tengah-tengah. Ya semoga-moga maksiate tansah getuni tobaté diterima kuli sapangate wong pertama. Allahumma amin. Sapangate Kanjeng Nabi sing nomor 3 sepertelon akhir diwekaken maring umat ingkang dipun wastani dolimun li tafsih. Artine wong sing nganiaya maring awake wonge ya Islam tapi sarengate ora dilakoni, salat ya ora, puasa ya ora, maksiate nemen kidik ya nemen. Syarat mati nek esi gawa iman esi risapangate Kanjeng Nabi tapi dikobong disit nang neraka dibreduk disit nang neraka setitik-setitiknya orang-orang setahun sewu tahun setitik-setitiknya orang-orang berarti lebih kamu kok tahun akhirat setahun dina setahun akhirat kita kerana kita pitung puluh tahun dunia anggir wong ngurip niku nang dunia pitung puluh tahun nangkan apa keren bene bunda diaturakan wong ngurip kaya pun mampir ngurip wal akhiratu khairu wa abu
akhirat kue lebih bagus dan lebih langgeng. Itunya aki arep nandur hasanah, nandur kebahagiaan. Wis moga-moga disapa ngati kanjeng Nabi. Lha gumah. Salat jenipun wong ke muludan, syarat e wong muludan papat siji kumpul e menungsa. Ki kan wis kumpul kabeh ya. Ping pindho ngetokaken sedakwan, wis kumpul kabeh. Ping telu diwacakaken Al-Qur'an, wis diwaca mau. Ya, ping papat diwacakaken Al-Barzanji diwaca. Oh, keren. Kapan? Oh, mambungi. Ya, mambungi wong ya sini di masa mani muka dimaknani gua ngerangat kelahirannya kanjen. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak tuka aku doa sayyidina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib wasbuhu sayyidatul kamdi kumidat isadu saniyah Ibni Qasim wasmuhu Mamrubno dimana Wasmuhul Mughiratul Nadi Utamal Irtiqa'u Nirmiya Ibni Qusaji wasmuhu Mujabniyong Sunya Biku Sanyi Lita Qasihi Bibila Diku Do'at Al-Qasiyya Ila Al-Adahullahu Ta'ala Ila Al-Kharabin Muqtarmi Fa'ama Khimah Ibni Kilabi wasmuhu Hakim Ibni Murrat Ibni Kamp Ibni Lu'ay Ibni Qalib Ibni Fikri wasmuhu Quraish Wa ilaihi tunsabur butunul Qurasiyah Bama fawqahu kila liungkama Janaka ilaihi al-kathir wartadam Bapak kekan si Nabi Asmane Sayyid Abdullah ya dimaknani Sayyid Abdullah kue nampung Arab terkenal jenengane Misbahul Haram Misbah kue artinya lampu Al-Haram Tanah Mekah Bapak kekan si Nabi diarani lampunya Tanah Mekah sebabe nang saning netrone nang saning ripate ana cahyane lobi-lobi tindake Kanjeng Nabi ketemu tanah Mekah iku padang kabeh pun asri jane ana nure Kanjeng Nabi tapi jasad Kanjeng Nabi dereng wujud tapi nure sampun wonten dipuntitipaken karo Allah nang para nasab nasab sing terakhir ketitipan nure Kanjeng Nabi asmane Sayyidina Abdullah mula diarani lampune Tanah Mekah sebabe nang saning ripate ana cahayane beda karo ripate nyong riba hulungan ana cahayane ana sinoe ye mau ngaji sing nang kene karo nang anak ganjarane ben nang anak panas nang kene Gusti Allah ganjar kaburane setara karo remasane Naqalahu ila maqarihi min sadaqati aminatan syukriyah Waqad sangal qaribul mujibu bi an takuna umma li Mustafa Sayyidina Abdullah nikah karo Dewi Aminah campur nur sing nempel nang sanding ripat dipindah karo Allah menjerone batenge Dewi Aminah padarane Dewi Aminah prosesipun Kanjeng Nabi mulane padaran utawi batenge Dewi Aminah dipun wastani bokor wada inten sebab Kanjeng Nabi kirtadyo inten beda karo batenge wong wadon gandeng ora kena darani bokor wada inten dipun wastani embruk wada ya batem jembruk wada bocah Wanudia bisa mati wal abdi bi amriga bi anwari intadiyam wa kullu sabin li hukum bi nasini sabar Kanjeng Nabi mulai dipun kandung karo Dewi Aminah nang padaran anak Mekah dipun kabaraken nang alam jagat Bini Kanjeng Nabi pun asalnya Nabi Salam dikun kandut karo Dewi Aminah Kabar nak langit suara tanpa rupa Bahasa Arab yang jeneng aneh hati Suara singa narupan yang jeneng aneh hape
BKB ya. Wasuwa kusiatil lardu bangdato nidat hingga minat labati kulangan sunnusia wa aina ngatisiman wa adana syajarul jani jana. Kanjeng Nabi dan padaran sami saya dikabarkan karo awanan langit tanah mengalami beberapa kejadian-kejadian aneh. Contohnya sing mau tanah Mekah panas barang kanjeng Nabi nang padaran tanah Mekah niku anyes dewe tanpa dadukul metu omoe podo mateng endi kapan barang mateng nang dur dipet ora maning gawan sengget ombe tem medun dewek wis tumen wong kene kejebu-jebune medun dewek dereng we kanjeng Nabi nang padaran cara wong met buah-buahan pun mana. Iya kan kalau terangkan lahiran kan ya, ya diterangkan anggotaan disit orang ujung-ujung lain. Nih, wan atau kerbi amlingi kundutan batil di koresi bibi disokil al sunil ngarobiyam wa harakil asirat wal asnam wal al wujuh wal abad. Kanjeng Nabi nang padaran hewan-hewan sapi pitik pedus ontak bisa ngomong nganggo bahasa Arab wis duman kok kene ngene wedhus monine mahada dereng dadi hewan bisa ngomong nganggo bahasa mari jelas patung-patung sing disembah dadap ajur geni-geni sing disembah dadap pada mati we kanjeng Nabi nang wetengan. Ini cara mau kena mau ngadun yang semua ini hamil monyet iya ya Allah monyet-monyet hamil jadi iya rasanya lemes terus jelek banget rasanya rakyat-rakyat yang biasanya M orang M Wong badan aju-aju kaya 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 orang metang semetang kan ngilang lari kanek sama kemudian mandi ngelak kaya kudi ngelumba kaya motor motor belan nyunduk motor amel tapi wong murid orang kena sembrana karo wong badan wong sekalang jabat sing paling kuat dewek wong badan wudi bisa ngelak senap barang atas. Ya yeah. Menungsa nek mikir sing jero ya menungsa wong jane banu kok bisa dadi wong. Gimana wong iki? Ya wong banu bisa dadi wong nek Gusti Allah kudu Gusti Allah mboten sae. Wong banu lho saya wong kan paham ya masih boleh paham. Jadi wetenge wong matur rahime niku kaya tremos. Ada tremos. Jadi tremos niku ana tutupe. Oh tremos kuwi iki ardi inseni bahan menungsa niku tutupan nutup. Nutup es kuwi nutup. Ya sing ngaten kuwi ngomong. Aku biasanya tangga 5M. Siki kaya M. Berarti itu tutupnya nutup arep proses bahan bocah matang puluh dina banyu campuran ini para kuat rika mendem ini cara-cara cara tremos itu seperti untuk matang puluh dina maning gadi ketih blondo patang puluh dina maling dadi daging londo nang tengah weroh suci kang suarga digama karo malaikat lebokakan mau daging londo ngarep pak ya Allah ngeliat sekenian kebriye sekenian kebriye kebriye kedutan daging wis ana roek obah jere kedutan bener ora kowe obah
bekat direzeki patang bulan dituli rezeki ini aja dihipati nengamani hipogawiane sapi yusan itu berjanji nakarne ditulis patang perkara gawe selamatan mupati karena mupati orang kene 6 bulan lagi bocah esih lemas wis sempurna menungsa didadekaken karo Allah singkat 6 bulan sudah jadi tapi si lemas 7 bulan wis akas sirai nang dhuwur bokonge nang isor saking akase bayi 7 bulan jungkir wong babaran sing bener metune sirai jungkir ke bahasa Arab ke kabun wong ngomong kabun orang itu wis tebak jadi selamatan pitung dan itu jenis selamatan jungkiran jungkir bayi men selamat aja susah gak selamatan mitoni kan ini sih laku kayaknya gue jungkir bayi mikir rombongan 10 dina berarti pitung karo loro sangang unjul wis tua cara wis wajak wis arep lahir jan pas banget niku sirai nang sanding dalan ndangkul ya arep nanti nguri ongar marah nguri kemranas ketemu montir-montir kaya terimen karena apa? Marani dukun bayi. Dukun bayi. Dukun bayi zaman biyen ngilmu tendur di atrap nakabe japa serana mantra. Apa? Japa serana mantra. Itu dukun bayi biyen di nakabe. Mudahnya dukun bayi tetap japane serana. Bapak kesini membeli layak kata gasom di rumah nakabeh. Bisa rumah nambah lagi turun. Kukusan di rumah nak. Sekitar lancip. Angel di gajel. Lalu burung mbak. Labang di lengan imen mandar nunyu. Bisa makan mbak. Lain burung. Lisan manis kokon-kokon-kokon diudari. Wis rana, iki napa iki? Jamane apa? Jenengan ngerti biyen wong jaman kuwi ngret kabeh. Biyen wong ora bedan, biyen wong ana sesar. Apa? Japa paling ampuh selamat ora bali dimacakna selamat. Untuk anak apa ini tertanya macam soal. Allah Tuhan, solek, masalik, kalah, sayidillah Muhammad. Tidak membun-bunan yang ada mampu pernah-pernah. Sapa serana mantra. Mungkin mantra gue dong, Kebidah Rahman Rahim. Orang bismillah. Kebidah Rahman Rahim. Kok jangan kudet orang pasek. Orang pasek tapi pasak. Kok jangan kudet orang pasek tapi pasak. Seke akan kudet pasek tapi rapetnya. Kok ngapa-apa dipanggil mungkin kan gentur tafane turun longan madang longan turunnya di long madane di long sini bocah tangi turun waduh lunga waduh ar turun di waduh ya waduh potongnya tebangnya turun baik dongannya lah pasak pakein turun nah kurang aku ya gue mati hatinya sih. Biyen ora pasah tapi pasah wis wis iki cara lain baru mbah ya dilamani sak Allah
Kartingan yang si kemen awal yang menarik kami jangan pulang sembahyang duhur tak rumah kena kosone parlan duhri pada duhri parlan nekong bisan ya mustajab wong ati ini madep mantep gila monggi Allah gini ibun terus mau terpahir wis capa serana mantra lu ngaji lagi terus ya mau urung lagi ngaji lagi isinan pertanyaan ya hadara umrahu laylata abang di tinggik asya tua maryamu finis fatim minal khadera bil koda siyam wa amadangan wa khadu fawaladadku sallallahu alaihi wasallam nuraiyat ala la'u salam bibis arep lahir Dewi Asia lan Dewi Maryam rabun pito dari ang swarga medun kabeh hormat lahire Kanjeng Nabi pito dari makhluk pertamanan surga dihormati lahire Kanjeng Nabi dan pamanggilan jenar kabeh mate Kanjeng Nabi kepengin sampang ate santun samestine hormati mulut dari Kanjeng Nabi mulut wis ora mulut prinsip mulut dan saking bembene karo Kanjeng Madoni, gila pogi. Dari Asia dan Dewi Maria Rabu itu daripada Rabu hormat lahir Kanjeng Nabi. Bapa Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Wabiyanya dari alal ardi roti ngerok sanggumu ila sama il adiyah. Mumiam binalim karofi ila sudatihi wa ulam. Kanjeng Nabi Mios, Kanjeng Nabi Mbabar Kanjeng Nabi Mios, Kanjeng Nabi Mbabar kaya bayi sing berangkang istuwa nanari kang atok na bayi bayi ini berangkang bayi ini ramane ini Kanjeng Nabi kaya bayi berangkang mustaka sirai madab datang langit jatosipun menikotipun tampani karo malaikat Jibril diubah akan membumi sing bunder munane ini dukun bayi tero-tero dekapan ini dukun bayi nampani bayi langsung diwadahi barang bunder dan nengane amat ini dapat tampak sama dia ini ngomong gini esi kebutan bu krina iya wadangat umuhu wadang mutalib miwam wa yatufu bingga tikal bariyam bambala musringau wa nakara ilaihi wa balagwa mila sorori murna Kanjeng Nabi lahir bapake sampun sedo alit Kanjeng Nabi lan madaran patang wulan bapake sampun sedo Kanjeng Nabi lahir anane Mbah Apung Abdul Muthalib kelar sembae agito wab nang Ka'bah dikabari Kanjeng Nabi lahir langsung ditampani mbae melaju Kanjeng Nabi ditampani dibopong dilebokaken menyang Ka'bah hitungane kita wafakan hubungan mengkapapeng itu mulai nang kene pada ditiru di kapan nang bayi pedong binang mundang bayi tangga taparo pun pada mata sholawat karo ngadem bayi ini kita akan hubung akan ming itu masalah yang ada hubung akan nang Ka'bah aduh nang kene bukan nang perketan bayi sing bayi pitung dina utawa selapan dina ngundang tangga teparo kon pertetan bayi ini kita akan dihubungan ke pipi itu dipetet ngong kayaknya anak aku kayak gue ya kok mesti ru Kanjeng Nurai ya telah gak usana dunia ne padang kabin sebab anak nure Kanjeng lewes matut lan pantas sengong hormat anak Erika ya pada mata sholawat kok ya hormat karo Kanjeng Nabi Mios ya ayo ngadeg maca sholawat ya Nabi salam alaika ya Rasul alaika Prabu ya Habib salam Oh,
Lah, sepun dengan Bapak. Jangan senang dengan Bapak sehari. Oh, kalau berdiri, ya berdiri. Anto penak jawab beku kan mulai berdiri. Orang nganggu untung. Bu, Kanjeng Nabi maksud direksa karo Gusti. Nek yo jeneng kabe, bayi suci urung dewasa. Nek Kanjeng Nabi direksa sampai akhir hayat. Nek yo nang kabe kudu bayi kudu suci kedudukane. Suci artine urung duwe dosa. Mula nek kan marang urung dewasa, nemeni nguju tetep dalem. Biyen ora menapa pas ngomban timban nguju. Alhamdulillah, ngirim jangan bening. Jadi kan lemban bapak yang nguyuh, mesti Allah akan dosa nguyuh. Ih, panasin! Bagi suci, urung anak untung deh, nguyuh lubes. Bagi ini urung metu untune nggujune terus beda-beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong nguyu pitik yen nunggu bagi suci perlu bernis terus sambung nangis pak jenama tuh pak bagi nangis terus nangis orang metu diluwe ya bocah terus nyata nang jabari kamar pemuda pemuda dihubungi rumah ini. Model-model kowe rumah iki padha terek-terek ibu nek terlibat ngomong-ngomong ketu wudu ala wudu tempat ada umat contoh sing bagus akhlakul karimah uswatun hasanah apa jadi dal aya iwa tawadu yasifun nakla bayar bau sauban wa yaqlubu satan wa yasiru fi khidmati ahlihi bi siratin sariyah yuhibbul fuqara wal masakin yajlisu ma'ahum wa yamutu mardahum wa yusayyimu janaizahum wa la yakiru fakirun adqa'ul faqr wa aswa santong contoh umat contoh uswatun hasanah contoh alake mulyane Kanjeng Nabi contoh sadidal hayat yang berjanji untuk muridnya materi sing terakhir bahkan sallallahu alaihi wasallam sadidal hayat jeneng Nabi niku wong lanang sing saking banget isinan kabeh nek paham iki wong Arab kan nganggo jubah adat wong Arab nganggo jubah ora bujakan ora sapa bae wong Arab ya nganggo jubah wong jeneng jubah jeneng ngerti kabeh lah ora beda karo Quran mbak ambek isor Kanjeng Nabi tindak nang padang pasir nganggo jubah dinelak apa mau orin risus jubah itu ngumpul tekan jubah kira-kira Kanjeng Nabi ketong apa nih Anjing Nabi niku ngampek ketinggal jenggune. Isin saking isine Kanjeng Nabi langsung ngejekak isin keton jenggune. Kuwi Kanjeng Nabi wong lanang keton jenggune be. Ya kudune wong wadon kudune lebih nek ana wong batur rancep isin dadine isin sinapan bingi panggane nyong ana bocah batur rancep isin ya praman berkapel penyerang sel panggane pengantek ngomong pernah ya anak garingan ngekapel penyerang sel harus apa yo ya karo pacar ya bungan nung anak bungan dan demanya jadi patire akhir ala kijabat kapan
Sampang tukang itu besar sudah. Sampang boleh jadi pengantin. Nanti lumunan tangannya pada ngomong. Yang mana ikan depok ke genjak lumunan lepas. Yang nek mau ngeradak isin jadi ne nisin nisin nangkep. Ebut. Wong urip Islam nyong jalan kabeh wong urip Islam ora lanang ora padon ora nom wajib jaga nasab. Jaga nasab maksudnya pri urip pisan aja ngatek nasab ciga. Sing jenenge nasab ciga sing kabeh urung dadi bojone campur kaya bojo utawa wis dadi bojo tatapan bojone wong liya. Kuwe dadi bocah niku jenenge zina. Niku wong zina niku nurun muda anak wong mati gelentangi sebab turunannya anak sing tiru wis dipendem 50 tahun di masa-masa mani. Oh ya ngantar wong jengin beni ini tukang lontek wis 50 tahun dipendem turunannya anak sing tiru jadi tangi mani sejarah muda urip hidup nasal wajib reksa nasab hukumnya wajib siji zaman akhir wanita indang wirangin ora isin ngeler ngorat rono rene ngeler ngorat malah kanggo kebanggaan kanggo promosi larisan ke dagangan itu wong kene wadon ayu diboto katon bubune ora lambe ngetoke mondok. Lenggang-lenggang lagu nanti gawe-gawe mesa-mesa mangar ke lambe abang ngorate ditutup pising badan duwe rasa istiqut. Ibu-ibu ngerti jambu men jambunya roti pan kampret kan di brongsong. Iya wong badan tapi malah di kampret iya di kampret ini nanti udah kampret gak seireng bu mereka bongkat tuh naik kukuk-kukuk milisin deler-deler apa milisin rapat-rapat enak eleran apa enak sirapat ya beda bongkat tuh si deler-deler kalau si rapat ya enak sih es ngorate ditutupi badan gue rasa isin jadi terayani wa tawadu jengapi umat nyontoni sopan santun wong jaman ya orang wong dingdik wong kene mayoritas wong jaman jaman iku wong eniku sopan santun pun diawit ngagem basa lek uyan pun jabin pun boten saged basa sansaya dangu ilang tata kramane inggih napa nggih nggih siki serangan lawan bocah bisa keras ya jenenge lah bocah wong pancen sing badhe ora tau basa karo bapak mereka wis tau dibasani ngomongin bapak tuh pengen yang ah basa-basa bapak tuh malah angel bapak tuh sobi dengan patul kalau bapak sing sae anak-anak tidak jauh akan meniru yang saya ikut bapak menikah sambut sematio iya hasil dapat seniki apa mati bapak hasil keluar dari kakak apa mboten memadang burung dari tapi ngikuni cipi terungnya terus mengganggu karena bapak berdiri ngancet makan apa baik kemprit apa antar teh kopi susu susu kopi ngawan ngeteh kopi lakari besok pas kelas yang ngomong saya nama saya itu bapak dinten ini kumplit dinten ya nama gak selesai apa? Jangan setengah di nama gelingan apa gue? Esok linjol aku cemung enggak kok ngadun di lembasa biasanya pas nyetel duit pandang apa duit tenteng kondang lagi bilang-bilang si mana ya dibetak ini kondangan terus duit
duit. Ya, berkontongan duit. Senjata kurang, tahun kuri mantuk ketitipan. Yang maning. Senjata mandan. Tiba aku ngadon ngatur lumbun dari tangan tek bocoran dari likur tahun kalau si ngadon dari kamis tahu di matur lumbunnya si ngadon. Apa maning sing ngomong endu wis matur nuwun ya Pak matur nuwun jangan kon bengi nang siap wis apa mulih nang di papan sing duwe sopan gambok bandane akeh pangkate dhuwur jabatane dhuwur nek orang dhewe sopan satu ora bakal diajeni mong ya ora. Mudah anak tegungnya ya, anak tegungnya ya. Bong nak keran di sopan santun kalau sinang kandam, esi anak regane sinang kandam. Orang itu tak contoh nak. Nyong duwe loro, aku duwe mini gering. Ngibadah orang nyolongan kalau aku duwe dus gering. Perwehatan mereka mini kapane. Bisa diarani kudu wong, diarani kudu wong. Contoh anak kaki-kaki harus sholat jamaah akrab asal ketenan di dalam anak bocah minum rambut tebido kan karo kebeda nunggang motor kenal kote bobok kan nang sampingnya kaki ini dikebeng kok ini jiprak kepopo oi jalan duke siapa min ya rakyat jangan ini dok lamun gelem netes. Ikan netes kan bocah. Bocah bukan. Kita dibahas akhlaknya panjen. Jadi dalam ayat iwatawadun yang sipunaklah. Yang sipunaklah ini artinya menjadi sarandai ngedomi. Sandal yang sipunaklah menyertau sahubat. Jeng nabi niku ngedomi ageman penjahit lah. Wayak yobo sada ngepuk susunnya wedus. Kue kanjeng nabi wong lanang sing semangat kerja. Nuduh nanek wong lanang mula nangkene darani jaler aja kelelar. Ini bocor ya jenis suami. Saya siap unek usaha. Anek akan enek memenuhi inek istri. Suami siap usaha akan memenuhi istri. Jadi wong lanang ya siap ada menang penyakit bakmi. Tapi singkatan bobohan, aras-arasan, keset, males, isinan, korpoli jadi bakul ketek, ketekan, ketekong. Menyakai maning jadi tukang las, las, les. Menyakai maning jadi tukang pring, pringas. Emot-emot, nek wong bubuk nyebut gawe, utek enggo bantalan setan. Nek wong bubuk nyebut gawe, utek enggo bantalan setan. Nung doyan nuntut bubuk nyebut gawe, sejujurnya mikir nyolong entrom. Entrogen kan nyolong gedus. Wong utek enggo bantalan setan. Mula sing semangat ker, semangat kerja. Nek wis dadi dan bukan setan dari kami. Kurang kau yang kamu jadi dalam ayat iwatawadu yang sempur nak lang wajar kau sahabu wajar kelupus satangu wajar sirofi hikmati ahli besirofin sariam wajibul fukara wal masakin wajar jelisul mangahum akhlak mulia nekan jenabi seneng remen jagongan lenggan karo fakir miskin
Ombong nek gelem jagongan karo wong ora duwe iki dadi gedhe syukure contone. Wes aku nyong jati ya wis ora duwe banget ya anu. Tapi mau nyong barang jagong karo wong kae nyong ya esi sandure ya. Esi alhamdulillah daripada kae. Ya ben nek wong gelem jagongan karo wong ora duwe iki dadi gedhe tambah syukure. Nek wong jagongan karo bandane mung dhuwur terus saya hilang sepure, orang kalau perlu sepure terus sama usia lo kelamin kalau minum apa? Jadi jagongan jenabi seneng elenggah kalau bong orang fakir miskin. Wajdi semaum wajudu mardaum jenabi akhlaknya nek anak tangga riang. Senajan tujuh wong Islam kan jenabi titik kau di sini. Wek artine wong murid ora kena fanatik. Senajan lain agama ora kena mindah-mindah wong tangga ya tetep tangga. Mati nang anake Jakarta pandadak ana tulung-tulung wong Jakarta ya tanggane di sini dina wong nggih. Di wong Kanjeng Nabi duwe tangga wudu wong Islam mriyang beti. Ini ida pamani kelas sing wong jeneng kabeh tanggane Islam kabeh. Ya tindik sumeh nyangking gawan donga. Masa Allah yuri kang mriyang yang benek rumo masa Allah yuri. Moga-moga cepat mari sing akeh istighfar ya kalau selamatan mandan enteng. Ini tangga ku tak ngomongnya bisa alhamdulillah mandan. Mantap yang mantap malinya, yuk anu gawat gedang di tangan. Ya tinggi, ya suruh menyenyak, ya gawat, ya dong, ya dikong, ya lambe, orang genap. Ya apa, jalan kerika kering temen. Kan gunung karo kulit, pingin tangga, bukan dari kemalamate. Orang nambahnya alamate ini. Omongnya sih ngapik, gini omongnya. Iya, gue omong ngapik jadi tambah. Aja meden-meden, tiba-tiba diterita pernah tanggalnya mati. Ya gue tahu, gue tahu. Gue ngaji nang Palembang. Dinda makan pesawat terus mengaring sungai Musi, itu gak sepikut. Laut kan nombornya kesini mana? Gue terbang. Nunggar tronuan, kong gede. Dan ini ngomong namun saya mau mas, dengan gatonan kan ini nopo. Batin dong, itu sepuluh. Gede-gede dong. Ceritanya pingin maupun tangannya mau tak berapaan. Untuk terus. Sangginya. Jadi mau ngomong ke si anak manfaat deh. Gua pamani gua jaga tujuh rukun yang pamani esok tahun 4 dikur si pada tujuh rukun Pak Lurah mau isen di kamerna si pada tujuh rukun tahun 4 dikur bulan Februari tanggal 14 sampai April anak pilpres, anak pilkades, anak pilkabek, anak pilkadal pilkadal dengan kepala daerah langsung jadi pilkadal anak pilkabek yang kelalaian kita jadi sing pada kuyuk rukun nggih ngomong nggih rukune sing main kaya tabung tabung semua ada gede cilik kuat nom turun ana tabung tutup tapi manusia kadang-kadang kalah karo tabung karo tangga ora ur ana ora ngene ora mana sing ngoten ngikut yang jeneng kulo nggih disinten aja kalah karo tabung, pun tabung gede cilik buat nong penting maklak berukun masa kalau tabung, tabung bisa berukun aja di sobrongan, mau murid gue jaga terukun dan segera apakah di cilik itu ada ya cilik di tabung iya dari kapan tangan mutunya rasa, ini pakai cilik banget ya ini, kalau ini cilik cuma dari pisu, yang mana terus terangkat barangan lah. Pembah dengar kondangan lambe ini kau minum aneh. Di kolana kan ini kan lambe ini kesembeludur.
nunggu satu ngomong maning jebeng bayi itu banget saya kata itu disari ini lorok. Gue jaga kerukunan lesane dijaga. Tambon sing metu sawetara tahun kayak madu, madu kayak jadi tambah. Wong urip nang papan omongnya sing apik. Tambon kayak bubar nih gak bekas rumah. Umai kalau itu darani malam gue kena gue batik. Tambon kayak bunga, umai anak bunga nih api bege. Gue juga rukun bisa terjaga. Cara wong urip mati bisa tinggal kebagusan, kebagusannya dikenang karo sing sing pada urip cara tahun bubar, cara wong urip mati. Dasar yang mau bagus, ada ibadah, kalau tangga api kan sugi roman yakin mati ini ada si nangisi. Masa Allah yuk, barang bak amat mati aku ngelakan banget yuk. Mau ngapain kan sugi roman aku utang ke diwai malah mati ya. Rokan si mati di sini ya, kulit kantinnya perlu nemu malah mati ya Allah. Ini kong akhlak yang bagus mati ini ada si ngelakan. Tapi akhlak yang elek, kong mati aku yang senang. Alhamdulillah. Barangkan mati, titikku aman. Jadi urip bisa gawe sejarah urip akan mati sih dimaca apiknya aja nanti dimaca. Ya, pun. Yeah. Kaitannya sepada pada mong. Wayahudu mardohum bayusayi wajana izahum. Akhlak menyalikan jenabi. Nek anak tangga sedo ngiring jenazah sampai makom. Sampai mah, sampai makan, makai kuburan kuburan. Pak, biasanya orang kana orang kene ya meh pada lanek Arab di kawaman kuburan kan diibrokaken nggih. Niki sadangunipun Pak Naja urip 73 tahun serabung kali panjenengan wonten hak syarat sorokipun hak adan ingkang sampun halal matur nuwun ingkang dereng monggo hubungan kalian ahli. Mungkin apa mungkin? Ya, kayaknya narikannya. Wong urip aja ngantek melebung suarga ora sidak. Anak jatah suarga ora bisa melebung. Ya mulai bagus. Kita kan suarga, anak mau kapun. Dukun siapa mulai kak? Kuno buatan terima. Nek tiang menipu badai pun lebetakan tengah alam tengkup tanah utang suarga. Dok ini nopo? Rin tengkunya hutang dari nyarutang. Jiyot kebagusan yang warna beli karo wong sing tau ora di tangan badai. Bisa kok bumani. Dun sewa malaikat. Kalau gak terima. Nek tiang niku badai pun lebetakan suarga. Ini nopo? Rin tengkunya main kuro. Kok lo buatan terima? Siap kebagusannya. Gue nabili taro sih tau di omen. Bisa kok busurga. Kok jawab malaikat? Kok lo buatan terima? Nek tiang ini kok busurga? Rin jangan kalah dalam dunia perlu dicotos. Siap gandarannya. Gue nabili taro sih tau di tengah malai akhirnya melebu neraka gara-gara luput taro wong ora gelem jaluk. Nah, niki mudo ngem sewu. Pembari mau Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki kana jenazah ngiring tekan makom, iki larikane. Wong menganah kowe iki sang liyane telu sing loro bali. Nah, sing loro bali apa sing mana telu? Siji dulure, ping pindho bandane, ping telu ngamale. Sing bali loro. Bulunya ya bani jarik botol ya bani singkat utang nak ukur si ngamal api apa ngamal nenek bani ki mundo nang kene nek aku mati kene gue nak umbora gue nak nek aku mati singiring gak degan nang kene gak degan ora we adat ora pada artine kudu mandi ning kono bedegan artine kon ngaduk sak adegan nek mayit abi dikubur oh aku karep kaya kon ngaduk sak adegan kudu mandi ning kono mbe degan terus ana kembange sing kibir-kibir kae nak kembang kawerna-werna kembang konak tenang aja artine konang nerima impan tuh umurmu pisan.
Kabeh mengartine ya, kadang kadang dicek kadang ora. Bun, insyaallah bun, hadirin sedaya mati rampu urusane, kali ngurusi apa ke? Tepek pedot kabeh kejabat itu sudah koja, ilmu siman, dongane anak-anak sinsol. Moga-moga anaknya soleh kabe. Kalau guna, contoh ini ya bapak titik matur kasih kabe ini setengah bulan. Kalau jago oleh bapak jero empuk keterangan dan mungkin. Maturnya apa? Untuk bunder di telung dan yang bunder orang pada bapaknya tulung-tulung. Orang cocok, orang cocok, orang cocok, orang cocok, orang cocok. Nanti terlulas duduk orang nasi cocok, terus dipuasani, dianggarmi, orang mangan, orang ngombe, orang turun, nanti selikur dina. Selikur dina netes-netesannya pada, langsung syukuran bunyung-bunyung. Anggar anak kepengen sholat, dipuasani, diriadawi, digongani, aja kalah karo. Rumah sana manusia kalau piting awas manusia awas piting. Nanti awas piting lah piting matanya nang samping pada ngarep. Samping tapi kan baru ngarep dan manusia berpati nang ngarep belum ekben kepenya. Kadang-kadang manusia kalau kalau piting tengan, mereka turun jagonya buka-buka. Alu-alu-alu. Dan dimu karo gusti, abajur. Urung tangi tengah tenun dibuka mani karo jago BTKP bek luruk aku cinta wajib malam sing tur metu muni debo cembok ora mergo metu muni mbok tahajudnya lamaran bidadari kalau semakin lagi tahajudnya apa bidadari ini ambil hubungan cinta bidadari kayak mau lanang ngonten radu bidadari itu ini bidotoro si lanang ambil ibadah muka suarga pada ibadah bagus mereka mau ngaduan pada kapan ketemu karo si lanang lah suarga perak oke mau ngaduan weh pada kapan ketemu karo si lanang lah suarga perak manut karo bong si pada topik karo bong simpan ada kan sembrana karo wong. Ini kan yang sing reta iki mangkluk-mangkluk. Nasi lanang ya santap. Wong lanang gede dulu kumise selo di santap sing ngatur kumise adem. Mantap yo ana ora mantap yang ana. Pak kalau jangan patung. Koplok terlumpukan gentak mani. Ini buat karo mana? Matur lega amat biasanya sing lanang gering. Oke, mau lanang karo mau wadon siki alamnya lembu-lembu mau lanang apa lembu-lembu mau wadon? Iya, mau si lanang karo lembu disentak men, Fred. Alhamdulillah. Sing wadon pada bekti karo sing lanang ya sing eman karo sebab mau wadon gak kealnya apa ketor, ya prak. Sing tangi disip tidak mambungi masak ya bong. Mesusi beras ya bong. Nurutna anak ya bong. Membaik lagi ya bong. Uci piring ya bong. Nurutna anak maling ya bong. Nurutna bapak ya bong. Sampai ada bilang-bilang lah tetap. Ini sing lanang sing eman karo wong wadon, sing wadon sing pada bakti karo wong. Kalau papa jagone nurutnan. Kali papi-papi terung yang linting pesing aban. Aduh, aban. Aban. Ini jaman kabung rohas dan sepuluh. Bapaknya digugakkan subuhan. Ibadah subuh berjamaah pada orang ibadah sebengi. Ibadah misa berjamaah pada orang ibadah separuh bengi. Konggugang-konggang gitu lu, sing aso, sing kepenak ngemek jempol sing ini, matur sing lembut apa? Iya apa? Iya suruh asal ngopi iya manin ya Allah jempol kan jempol apa? Iya suruh
Mundur maning. Mundur maning. Ya. Subuh ibu. Mungkin subuh malam cek ibu. Yang mulai ngomong dan ibu gak mau ngomong lagi turun aja kaget. Mau lagi turun ibu gak kaget. Kami ini ya setruk. Is musolane bisa dijamal naik dikuati mududan nguatakan iman karo takwa gitu oke okay? Dijaga keruh unang ibadah hablu minanggo hablu minan naseng gising sae wayang udu berdomum wayusanyo jana izahu wala yakiru bakirun atkohamul bakwa aswab. Jadi akhlak mulia ni pun kan si Nabi banget kata hidup. Nang kono kata ini misalnya meneladani akhlak Nabi untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga sami senasi tambah rukun karo tanggane. Amin. Mantep nih badai. Rezekine moga-moga sing lancar. Amin. Atuh bidaine. Amin. Asem badan jongane. Selamat di dunia akhirat. Amin. Bintangna. Amin. Makaten mereka bersalawat siang dan pagi pimatul maka pakarak tahu yang dipesan para ibunya ngaji ya pak iya yang pesan ya kenapa ngaji ini lompati berduk.